Endro Arep ngopo? Mbok ben kowe nang kono nembang aku krungu rasa dadak anggo nyedak-nyedak. aku ki nek nembang ora jejer kowe piye aku ki rasane Tak sikut lho kowe. Lek ketoprak ki mbok nganggo kontrol to. Lah iki ora nganggo kontrol kok. Ngapa? wagah Nek le bengok banter banget nek tangga desa darane dikapakke. Lah iki yo ngawur lho arep dumuk wae lho. Alah wong kowe ki ya biasane kedumuk ya ora apa-apa. Ya, kedumuk aja iki. Matur sembah nuwun. Ya. Kagem para ibu-ibu Waranggana sing wis kemareng mbuka swasana limbukan bengi iki ana ning iki mapan ana ning Desa Pulutan. Oh iya. Desa Pulutan wontene acarane bengi iki ya kuwi malam keakraban warga Desa Pulutan dan tasakuran Pilkades Desa Pulutan ingkang berjalan dengan aman, tertib dan damai. Eneng sing kepareng nyuwun ki mau diaturake mboko siji ya, Mak. Iya, engko sing terakhir Framen sinambi ngudi ya kuwi Durpres. Iya, Durpres ya apa wae. Wah, iki miturut kabar sing tak tampa TV berwarna 89 in. Wah iya. Apa ana? Urung ana ta? Urung ana. Iki ming karang aku karo sepeda federal roda 6. Iya. Iya. Pokoke engko ora ngerti engko paringane Pak Tombina kok kuwi no. Iya, aduh ora diparingi prisa. Durprese perkara wujude apa ora ngerti. Iya. Sing wis ora dienggo utawa layang-layang sing wis ora kanggo disingkirke engko ndak ngrepoti. Heeh, tak buangane. Iya. Salam buat Pak Dalang. Oh nggih, Mbah Untung dari Yudi Sambi Pitu minta lagu Caping Gunung. Oh iya. Ngono ya Mak, ya. Yo diunekke no. Ya apa? Caping Gunung sik mengko ge sing putri-putri kon jumeneng mbaka siji ki tembang sing dibarengke sik. Ya. Yo ayo monggo. Saka Mbak Ria tekan Mbak Prastiwi. Neno neno neno
neno. Mangga kanca-kanca, ya iki kanca-kanca bar prei 4 dina. Wis padha semangat meneh, tenagane wis pulih meneh. Prei 4 dina ana sing wis bingung golek duit. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ya mangga. Ya Mbak. Tambahan layang meneh dilalai pas lagune sing disuwun Caping Gunung katur Pak Lurah Desa Pulutan semoga warga selalu guyub rukun saking warga. Oh iya ora ana asmane ming jenenge saking warga ya minangka perwakilan mbok menawa ana ya yen memajang monggo geser yen memajang janur kuning ya terus geser ya men kabeh nyambut gawe ya mak nah iya ora ketameng sedhela ngetokke suarane ya mane ngetokke liyane lah ya kembang yo Agnes kembang wae waton gunung iya geser meneh ya sapa Mbak Ika Suhesti ya pacitan persiapan cangkriman utawa apa jenenge arian kok cangkriman aku prei 4 dina kok lali to mayang iki iya ya jana ya Katin ayo kenteni nika mboten kae kena getaran sound system dadine ya ngono kae iya panas ayo saka Mbak Ria parikane monggo nek ucapan selamat kagem Pak Lurah ya kena iki tasakuran anu lurah kono ya ucapan selamat kagem Pak Rusmianto monggo turum lumah kelemah Pak Lurah heeh mugi dados pemimpin ingkang amanah iya nek kowe turu mlumah Pak Lurah mesti ora amanah mesti terus nang ndi-endi Pak Lurah nang kantor ngerti garwane turu mlumah ra sido jejere ayo Mbak Anting ya konangan apa konangan Pak Seno karo Rondo Awi cah bae. Ayo terus.
Muga desa Pulutan tansah bagya mulya. Tansah bagya mulya. Lah ya sukne aja nganggo rondo ya. Ya ora apa-apa. Ming dienggo parikane kok ora masalah. Ya, anu Agnes ya. Gunung Kembar. Gunung Kembar. Merapi Merbabu. Ya. Merapi Merbabu. Ngandel ora. Mergo ning Jawa ki eneng loro, siji Merapi Merbabu, loro Sumbing Sindoro kuwi ya Gunung Kembar no. Iya, ngono ya, Mak. Terus Pak Lurahe anyar. Desane saya maju. Iya, apik. Arep sak Gunung Kembare Pak Lurahe anyar. Desane saya maju. Iya, pancen ya iso kaya ngono. Ayo, Ika. Ya. Tuku sukon. Tuku sukun Neng Karanganyar. neng Karanganyar. Terus Mugi tambah rukun. Kanthi lurah kang anyar. Mugi tambah rukun kanthi lurah kang anyar. Ya, ya Tin, kowe Tin. Ana blewah. Ana apa? Blewah. Blewah. Terus Kuning warnane. kuning warnane. Kagem Pak Lurah. Mugi saged ngayomi masyarakat ingkang sae. Apik. Jejere Mbak Ayu? Ya. Numpak dokar. Numpak dokar. Sopire gali. Numpak dokar sukire gali. Ora usah semelang. Kusir dokar iki nang mburi jaran anggere gleleng pengkal ndase. Ya, monggo terus. Pak Lurah sing anyar. Mugi adoh saka korupsi. Mugi adoh saka apik kuwi ya. Arep gali ning tibane tados saka korupsi. Ya, iya Mbak Prastiwi, monggo. Mbak Wahyu, heeh. Ora ketok kok. Sinden kok saya ireng. Monggo. Iya. Tuku bantal. Neng Kota Gede. Neng? Kota Gede. Mbot Kota Gede terus. Pak Lurahe enggal. Tambah ayem wargane. Tambah ayem wargane. Monggo, ya. Terus Mbak Prastiwi, ya. Tiba klumah. Ketok kathoke. Ketok. Terus Mugi Bapak Lurah iso mensejahterakan wargane. apik ya. Panasutan, monggo. Panasutan aling-aling caping gunung. Kanca-kanca, monggo. Misowa caping gunung nadyan wadon ya. Nadyan wadon. Kaya nek warok ae. Sarta inumane banyu bane. Ya. Mangga, terus ke yu.
Dek jaman. Ya, terus kondang dute Kuripi Waranggana. Monggo, ya. Dek jaman matur sembah nuwun. Ya.
caping gunung diaturake ngono ya Mak. Iya. Iki tak aturake kagem Pak Miskam. Ya. Saka Kowaci Rebo iki mau nyuwun diparilah. Ming sedhela banget kepengin ngaturake utawa kuwi Kowaci kagem ibu-ibu sinden ing wedal limbukan. Ya, Pak Miskam. Monggo. Ya. Aturan Pak Miskam sing di Miskam. Ya. Ki jane laire Kemis ning diwalik Miskam. Ya. Kamis, heeh. Mula kuwacine jenenge Rebo, laire dina Kamis. Ya. Matur sembah nuwun karo Pak Miskam. Iya iki merga dadi apa ya nok sponsor. Oh iya. Saka awake dhewe nggih Pak Miskam. Nggih, matur suwun. Wah. Oh ya sing dipilih sing doyan Kowaci. Ha iya. Sapa Mbak Tatin sing dipilih? Ya ora apa-apa Mak. Matur sembah nuwun karo ki sapa sing kepareng arep nyekar monggo. Iki ana duwite 500 ya dandang gula Pardina mebel. Oh iya. Diaturake Mak. Ayo nyayuknya ana caretane kok yuk. Ya kene jumeneng kene, tindak kene. Ya. Mbak Ayu Purwalestari. Heeh. Wah jan. Wah. Penganggone jan. Ya. Gelange akeh banget ali-aline akeh banget. Nek blonjo apa-apa mesti tangane dobahke kabeh kae. Krimping. Ya men bakulingnya 500. Nggih. Diaturke dandang gula Pardina mebel. Ya. Mangga piana duwite 500. Ya wis dipek kono. Ha iya. Engko jatahe wis ana ning dhewe-dhewe kono. Ya. Mangga. Pardina mebel. Ya. Kudu kuwi wiwitane. Mangga. Ya. Pinter ngarang lagu. Iya, terus Kang Pardina niki saben enjing ngunjuk pernis. Wah. Daharane plitur mengkilap ya. Terus yuk, ayo. Kidul Semen Jalan Karangmojo. Jalan Karangmojo. Ya. Bapak kang di butuhake meja kursi lan bandosa. Ya ora bandosa ora. Mangga. Ngasinan dusunipun. Jalan Semen Karangmojo dusun Ngasinan. Ya. Monggo warga samiya mampir. Ya tuku barang kok ming mampir. Mebel jati akasia. Kayune barang disebutno. Ya, terus saged turun tuyut kusen pintu kursi sofa. Terus Ranjang meja makan kasur lan lemari iku kabeh duwa niki Pak. ya ora apa-apa sebut kabeh. Meja kursi panjang pendek. Terus Sumadyo
sesi depan mangga. Alele alele. Ompongnya justru penak kok. Asik ge. Oh. Asik ompong ki. Oh, nek nyakek. Lah, sing kulino karo kowe ya muni ora lho. Bojone dilarang ikut-ikut. Ora melu-melu. Ambareng tatin muni ompong sing risi bojone. Ayo nek ra ndek untu ya ora lara ta ya nek nyokot. Ayo. Dhuwur.
ming sak dandang gulae 500. Iya. Ya becane dhewe-dhewe kok ya mak ora apa-apa. Iya, kuwi rejekine ibu-ibu Waranggana. Ya. Lah iki akeh banget sing padha nyuwun kok kabeh dibuyukke ning Tatin. Ya aja Tatin tok. Pesindene pirang-pirang dadi dibagi-bagi. Lah iya, yen neng sing nyuwun aja dipleroki ya Tatin. Ya. Nyuwun apa jenenge lali janjine ya Tatin. Kelinci ucul ya Tatin. Udang kuning ya Tatin. Ya. Karang ya lagi in kaya bocah ya lagi in. Kanyen ya pancen do kepencut karo pasuryane kono. Iya. Ning nek muni wis do weruh le preman ya wis. Heeh. Ana kok sing tau ana penonton getun ki tau. Iya. Wah, Tatin niku nika nggih. Wah, getun kula. Ya. Ya ora apa-apa ya wis ben. Karang apa-apa ki kadang kala ki nuwun sewu nyandang Jawa katon ala, ning nek preman katon ayu ya malah akeh. Sing preman ketoke biasa-biasa wae bareng digelungi, dicelaki, dibengesi, aurane keluar. Wah, mencutke wong pirang-pirang nok. Ya, Kuwi ya akeh. Mula karo wong wadon ki aja kapusan. iya. Pancen ya bener ngono kok ya mak. Iya, didum. Ya. Engko Tatin gampang, engko Tatin isih peran sebagai fragmen pamundhutane saka Pak Tom Bima. Ya. Ayo saiki kancane ya men domani. Ya rezekine ya mak. Iya. Kepareng ngaturke apa? Ki ana sing nyuwun lali janjine Ya. saka Dokter Alfa. Oh. Dokter Alfa ki po bengkel po. Udu. Kok bengkel? Dandani motor Alfa kae. Udu. Dokter Alfa PT Albijaya Properti. Oh iya. Nyuwun lali janjine dijoli Mbak Ika no. Oh iya. Iki ya ora kalah apik suarane ya ming kalah lemu. Ayo. Ya ora apa-apa. Ya Ik. Izin karo Mbak Tatin. Ikhlas ora? Ora ikhlas, Pak. Ikhlas, ikhlas aku sing ikhlaske rasa kuwatir ora. Ya. Ikhlas, ikhlas. Ikhlas ya. Ayo padha-padha ibu rumah tangga galak dadi ikhlas ora? Ora ikhlas kok nyanyekke dhewe ngono. Men sempal cangkemmu. Ya Ik. Tampani ikhlas kok. Tatin senyum wis senyum manis. Iya. Senyume palsu. Ati jupuk. Wis ben ra apa-apa dikhlaske ra apa-apa. Ya, kowe sing nyambut gawe nek nganti amplop ki tok dokok kono kok Tatin mentolo njupuk. Wis. Aja rasa tok. Kowe sabar, kowe ikhlas. Sing maleske sing kuwasa. Iya. Oke. Siapa? Ngono wae. Monggo, kingko isih akeh banget kok. Pak Tom Bima iki le nyuwun Tatin apa jenenge iki fragmen ki ya dileboni dit akeh iki. Iya. Ya, lali janjine iki. Monggo diaturake. Langsung. Bawani. Ya. Dina Minggu kang dak anti Piye wis medun pirang kilo awakmu le olahraga? Iya. Napa, Pak? Lah ya sinden ki anggere muni awake rada keberatan sithik. Bobote swidak ana gagile do mlayu-mlayu ndi sing senam. Wah iya men ideal kok. Iya. Ben sehat. Nah iya, men awake iki ketok singset, ketok langsing. Aduh, aku kok wis 25 iki. Iki kudu tak turunke 4 kilo. Oh iya. Wah, terus mlayu-mlayu nganggo kathok training kae. Heeh. Nganggo sepatu. Nek arep cepet kowe nyolongo. Oh. Nyolong napa? Ya sak-sake engko nek doyak warga lek mlayu mempeng. Kuwi medune cepet utawa nek sinden arep medun cepet ki jane gampang, langsung kuru drastis. Iya. Carane Bojone kon golek bojone. oh iya. Engko rak ngrantes pikire terus mengkari gak balung kalu kulitke sing lemu ming matane tok blorak-blorak. Iya. Yo aja ta, Pak. Pun ketok langsing dereng. Wis sip. Sampai Iya. jos. Alhamdulillah. Sukses berarti.
Tina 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 muni ngoyo Mariso menarik penonton ki ya awake singset. Aja salah. Penonton ki ora kabeh seneng wong wedok awake singset. Iya. Ana sing delok awake lemu malah wah. Wah. Iya. Dewe-dewe kok. Cepet. Jan cine ning sing lamis ya akeh. Iya. Lamis pripun? Lamis iki contone mergo bojone lemu terus nek ning ngarepe bojone, aku iki penggemar wong lemu kok, Mas. Ono. Niki lho. Anane Jersa maya pinter golek alasan ngandar-andar angan duka aku wis ora
semangat. Iya. Ha iki ana girongan anyar. Layong, layong. Iya, girongan apa? Ya ming tambahan men supaya gayeng kok no. Iya. Ku anggere lali karo didak sikile. Layong, layong. Ya, mangga. Lanjut. Janjane kowe nek matur nuwun karo Mbak Tatin. Nuwun Mbak Tatin. Aduh, waduh. Nuwun nggih, Mbak. Ayo rupane iki serupa antagonis. Iya. Rupa sadis dadi iki. Matur nuwun ming raine iki ming medun sithik. Iya. Ayo ora apa-apa. Iya, matur sembah nuwun. Ya. Kingko diselani sak podang kuning terus mengko pembagian door prize no. Ya, Sinambi kersane Pak Tom Bima ngaturake prahmen. oh iya, engko diaturake mak. Podang kuning saka Pak Ratno disuwun. Ya. Sing pareng nyekar Mbak Agnes. Ya, monggo. Ya Nes ki ana duwite podang kuning tampan. Ya. Matur suwun saka Mbak Tatin. Niki guys, Mbak Tatin. Heeh, ra ya amit sewu, amit sewu. Amit sewu Bundo. Ah bundule atos. Bundu. Piye? Kene tambahi. Tambahi. Ya, ki wis nang kene duwite. Ya. Mangga diaturake podang kuning. Ya, bar iki engko Pak Tom Hadi arep Tom Bima kok Tom Hadi. Pak Tom Bima arep ngedum door prize no. yo ya, ya, monggo. Nadyan wujud temung peksi Neno Eno alus manis tur Neno golek isi podang kuning epo bunga ing ati ipo bunga ing Neno nyanding bisa dadi tombo ya esok awan Monggo.
Delah. Amplope dijupuk. Ya. Matur nuwun. Wis rasa ngematke tatit. Ya. Ndak dipleroki ya, Mak. Iya. Wis men rata. Ya. Ayo saiki genti kowe tatin. Ya, medun. Heeh. Saka pelenggahan medun ana ing panggung jurang kasangsaran. Ya. Monggo, ayo Tin. Awake saya lemu ya wis makmur. Ya wis ora apa-apa. Ya. Ya kowe iki disuwun prahmen ketoprak. Oh ya. Ning sadurunge prahmen nganu se Pak Tom Bima. Ya arep kepareng nganu ngundi durpres. Oh ya, monggo Pak Tom Bima katuran tindak wonten ing panggung. Monggo kaya ngapa piyaine mak iki padha prisa ning panggung kene no. Turuk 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 turuk. Monggo. Bapak. Nah, kali Pak Keswan sekalian kon munggah kon ngadeg sisan. Kan Pak Keswan kan napa? Wonten, Pak. Ya. Ayo guys, kowe kon ngadeg sisan. Ya. Monggo Pak Kewan. Keswan. Kowe ora kurang ajar to kowe ya. Ngadeg karo kancane Keswan kok. Kan ya entuk amplop. Nggih. Nggih napa, Pak? Nggih, memang minta kali Pak Dalang niku. Nggih. Kali Pak Dalang. Tak singgahke aja kuwatir. Ya, mangga. Saderengipun kula nyuwun ngapunten dhateng
guru kula, tiyang sepuh kula Bapak Harun Gosali. Nggih. Bilih niki kula mung guyon lho Pak. Mboten judi ning niki mung kangge guyon mawon. Nggih. Mangke kula wedi tekan omah diurung-urung kalih Pak Harun. Niki sing Napa, Pak? sing macake sepisanan Pak Dalang. Oh, nggih. Pak Dalang sing kon macake. Mbok wis rasa tok tutup kuwi mung arep muni matake ngono to. Lho, mboten lah, bapake muni Nah, kene. Pak Dalang kon macake. Oh, nggih. Niki hadiahe napa, Pak? Niku enten ten jero amplop niku langsung disukake sing. Oh, niki tegese arta to? Nggih, kayak terus hadiah niki langsung ten jero niki. Oh, hadiahnya sudah ada di dalam ini. Ya. Sing iso medhek. Pertanyaan, ya. Sebutkan tanggal lahir Pak Seno Dalang. Tanggal, bulan, tahun. Ya. Sapa iki? Cindian oleh orang. Kae lho, bapake kae. Oh. Nggih, sing monggo ngajak. Bapak napa Mas niki? Mbah. Tuh. Oh, Mbah, monggo Mbah. Nggih. Nggih. Namine sinten, Pak? Kula, Nggih. kula Mas Bawor. Oh, Mas Oh, Bawor. Mas Bawor. Nggih. Mas Bawor. Kudu Bagor Mas, Bagor semono. Bawor, Nggih. nggih. Tanggal lahir Pak Seno, tanggal, bulan, tahun. Tanggal, bulan, tahun. Nggih. Tanggal lahir Pak Seno Nugroho tanggal 23 Agustus tahun 1970 kalih. Tepat. Jam pira? Lho. Aku tuh nganggo jam, ayo jam pira? Niki nun sewu nek jenengan tanglet jam. Niku kala riyin Pak Parman kali Ibu niku nalika ten Drukun mboten beto jam. Tapi ya dalange mang jawab niku. Nggih, betul Pak. Nggih, betul. Monggo Mas niki. Nuwun sih. Hadiahe teng jero niki. Matur suwun. Nggih. Nggih. Mboten Salim apa. sik, Mbak. Salim. Jenengan. Mas Bawor. Nggih, Iya. matur nuwun Mas. Pak Tom, matur nuwun Pak Tom. Waduh, terus digeplak iki. Nggih, mboten napa-napa. Ya selanjutnya Wan ya Pak. aja anu ya, aja mere ya kowe Mas Kiswan. Heh, Meso njaluk rokok. sedaya meso njaluk rokok Kiswan. Jenengan niki. Ndak kesuwen jenengan. Kesuwen Mas. Pertanyaan selanjutnya. Nggih. Sebutkan tanggal lahir Bu Lurah, tanggal, bulan, tahun, Itu Mbak itu. dan nama lengkap Ibu Lurah. Ya. Ibu, Monggo, Ibu. yang klambi lorek. Nggih, nganggem Dhisik. kaca tinggal. Nggih, dhisik ibuke. Saka siji diitung sing KTP-ne. Aduh. Kono ora. Ora apa-apa sing jawab loro ora apa-apa. Engko sing diitung KTP-ne sing ana. Monggo Mbak Katuran tindak panggung. Iya. Nah, ini kan bukan Monggo, Ibu, panitianya. monggo. Ibu. Monggo. Monggo. Oh nggih, nggih. Iko Mbak sinten napa, Bu? Ibu Erna. Oh nggih, Bu Erna. Apa Mas pertanyaane mau? Pertanyaan tanggal lahir Ibu Lurah, tanggal, bulan, tahun, dan nama lengkap Ibu Lurah. Nggih. Monggo. Monggo. Tanggal lahir Ibu Lurah itu 27 Mei Nggih. 1977. Bener mboten Ibu? Ora. Nama lengkap Bu Ibu Lurah, Ibu Diana. Nama lengkapnya. nama lengkap. Salah ora sida entuk. Rasane ya tenan jenenge kuwi kok. Sebentar. Ibu Diana. Nama lengkap. Ibu di nama kerennya di sosial media Budiana Cenil. Oh lho. Nama lengkapnya mboten media sosial ning nama lengkap. Lah iki bapake ya ora apa lho. Heeh, sapa? Sinten? Aduh Diana. Lestari Handayani ngono wae. Sapa sing ngerti gek maju ene mboten pun menyerah, Bu. Pun menyerah Pun Bu. menyerah napa dereng? Kula hitungi 3 hitungan. Menyerah mboten? Mana genjot meneh. 1, Pak, kok dikasih wae lho. Ora apa-apa Bu Diana, ora 2. apa-apa. Saya sudah benar tanggal lahir. Pripun Pak? Pak, kebijakan dari jenengan. Jangan. Ora apa-apa lah neng salah Ayo sithik lho. ora apa-apa. Nggih, mboten napa-napa. Ah, nggih, mboten Nggih, apa-apa. monggo Bu. Pecet munggah. Nggih. Nggih.
Nggih, sami-sami Bu. Sing leres Ibu sinten? Diana sinten? Diana Apal Fadila. to jenengan ya, En? Apal ya. Ibu Diana Eliste Lestari SOS MAP. Nggih, pon bejane ibuke wis nganu Bu Diana. Saniki Nggih. kula. Nggih, pertanyaan dari saya ya. Sebutkan tanggal lahir Pak Lurah Pulutan, tanggal, bulan, Nama tahun, lengkap. dan nama lengkap Bapak Kalau Lurah. nggak bisa nama lengkap nggak usah naik ke panggung. Untuk panitia boleh naik nggak? Maju, siapa yang tahu maju cepat. Monggo. Niki wonten niki bapake sing ngagem batik niki. Ya. Kayak imik Mas. Ayo kayak imip kok kayak ajang. Monggo, Oke Pak. Pak, Bapak sinten namine? Nami kula Marno, Mbak. Sinten? Marno, Mbak. Oh Marno. Kok nyerah-nyerah atau yo? Nah, aku ki nek ngerti ngene iki piye ngono lho, Pak jane. Piye iki kepiye? Sebutno. Piye lah sing gedahi. Nggih, saniki pertanyaane niki mau. Pak Lurah tanggal lahir, bulan, tahun. Nama Bismillahirrahmanirrahim. lengkap. Tanggal lahir Pak Lurah. Nun sewu nggih Pak, mbok pilih mahe leres. Tanggal selangkung September 1976. Nama Rosmianto SIP. Iya, lanjut dikasih saja. Jam piro? Kaget aku. Nek jame terus terang mawon karena kula kalih Pak Lurah kalih ibuke Pak Lurah niku tangga adoh nggih mboten ngertos. Enggak menikah dia nggih Pak. Nggih. Nggih Mbak, aduh Lur. Lah, Per terangane salaman wong ayu ki ler. apa ler? Ler. Ler tanpa suku. Pertanyaan selanjutnya, tanggal berapa? Betul. Urung. Urung. Tanggal berapa pelantikan lurah Desa Gunung Kidul? Kok Gunung Kidul? Monggo Mbak, sing Mbak sing ngagem jilbab. Gunung Kidul ki kabupaten. Oh, putrane. Monggo sinten? Niki bapake. Oke. Mas, oh Mas. Nggih. Monggo Mas, namine sinten? Roberto Wiwik Kurniawan. Hah? Roberto Wiwik Kurniawan. Wiwi. Lanang apa wedok? Lanang. Oh, kok Wiwi? Riyen jawab. mbok menawi pengen wedok. Oh. Ke Mas. Tanggal berapa Mas pelantikan lurah Desa Gunung Kidul? Sik, kuwi salah pertanyaane. Gunung Kidul iki kabupaten. Mungkin serentak, Pak. Lah, nek Desa Gunung Kidul ra ono, serentak di Kabupaten Gunung Kidul, ngono kuwi. Iki mboten nonton. Pertanyaane ora cetha. Betul. Posisi. Betul. 31 Desember 2019 Pukul berapa? pukul 9. Betul. Betul ya Pak nggih? Nah, Betul. Pukul 9 ya Pak nggih? Betul. Betul. ah, wis kaeke. Ya. Monggo. Monggo. Nggih, sami-sami Mas. Oh, saking kula. Apa kepanjangan dari PT Aldes? Ya. Aldes. Betul. Ah, wis. Sinten Pak niki sing dikaparingke? Ora ana ngerti enggak aku. Napa? Mboten enten sing ngerti nggih kula. Nggih, pun monggo. Pak Lurah, Pak Tom Bima sing menang. Ya, guys. Ora ana sing ngerti. Maju.
kok iki medeni nek sing iki aku gak wedi aku. PT Aldes. Apa singkatan PT Aldes? PT Aldes tadi singkatan kepanjangan PT Aldes. Nek PT Aldes disingkat iki ming ad. Kaya milih miku lho. Kaya no mik nang kono. Iki mawon. Aldes niku singkatan. Oh, nami kula Mas Budi. Dokter Alfa, Aldes nano Alfa. Dedek Elsa. Salah. Ayo sama sing ngerti ayo. Salah, mundur kono. Salah. Sopo yang cepet-cepetan? Wong Rawi. Ngodar kan. Ayo Mbak, wah yes. Betul Mbak. Alfa Dede Estu. Tahu lah. Leres Pak. Betul. Wah, monggo Mbak. Nggih sami-sami. Nggih, Alfa Dede Estu Aldes. Oh, nggih putrane Pak Tom Bima. Ya. Ngono, matur sembah nuwun sampun haring menapa-menapa. Ya, ya. Monggo. Ayo iki kersane Pak Tom Bima. Ya kuwi pramen ketoprak. Oh ya. Wis rada angel iki. Wis ora apa-apa ya. Ngopo? Hah? Gelem ora kowe pramen? Gelem. Nyo ditenya tampanono. Ya iki saka Pak Tom Bima iki loro. Kagem Mbak Tatin karo Mbak Mas Kisban. Wah. Lumayan. Lho Pak nggih. Ayo sembangane duduk sumur. Alhamdulillah Pak apian. Ya namu. Niki pramene napa niki? Ayo sak karepmu, sak isamu apa? Ya. Oh, jaluke gentho. Apa? Jaluke gentho. Gentho karo cempluk. Cempluk ya. Oh iya, ora Brata Rusminen ganti gentho karo cempluk. Turuk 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 turuk. Yo cempluk. Apa? Tuk tuk tuk. Oh iya. Oh iya iya apa to? Ya. Yo cempluk. Apa? Kowe mandek nang kene iki ngopo? Lah ya aku arep mulih, aku arep limat lah, aku leren lagi wae, kesel aku linggo kene mau. Kowe kesel? Tak pijeti po? Ngapa kok andang arep dipijeti? Langsung wae yo. Langsung apa? Aku ki rene goleki kowe ngedang kowe. Lah arek ngapa? Ya aku mung pengen ketemu. Lah yang bentinane ketemu ta? Ya ora, nek ketemu ora saben-saben ketemu mesti akeh koncone. Lah terus? Mumpung saiki kowe nang kene ijen tanpa ruang, aku pengen ngomong karo kowe. Ya ngomong garing ngomong lho. Ngomong ah. Apa? Ngene yu. Piye? Ulate iki sik padang to yu. Lah ya iki wis padang lho. Kowe iki wis lemu ulatmu jegadul. Lah terus arep ngapa? Lah ya jan watakku arep ngene. Sing padang, senyum, manis. Ngapa? Aku ki tresna karo kowe. Kowe bareng ngonek iki. Tok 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 tok. Kaget. Tok tok. Gerak. Kowe bareng ngoneknya aku nek aku lemu ulate ora padang kok isasane kowe seneng karo aku. Kuwi sing tak goleki. Lah kene kok dadak diunekke? Ya ben kowe iki kepancing ngono lho yu. Terus ngapa? Ngapa ora iso nyedak-edak dhisik? Kowe arek ngapa lho? Kowe gelem dadi bojoku ya yu. Ora sudi wong kowe gawe anu meng ngombe mendem. Lho. Lah iki wong lanang sing sejati iki ngene iki. Lanang apa? Wong lanang gaweane ngombe, maling kaya ngono apa ya piye anake? Wong lanang kok ora gondrong.
Wong lanang kok ora udut, ora ngopi. Lanangan apa ngono kuwi? Lah apa ukurane wong lanang nek dadi bojone wong wedok iki kaya ngono? Kuning. Arep ngapa kowe? Ayu. Ora ngono ki. Nek wong kuning. Ora rasa nganggo duwak-duwak ngono kuwi ta. Seneng ya seneng rasa nganggo duwak. Kuning ira. Ngapa litmu ning? Apa kuwi? Kulitmu kuning. Lah ndare Botmu wo. apa? Rambutmu dawa. Kowe ngapa lho mbok ora ngono kuwi ta? Ngesorke purada. Tangane mbok ora dik-dik. Wong kuning adine dhewe gelem ya yu Ora sudi. Kowe rupane jijiki kaya ngono kok arep aku gelem karo kowe. Mbok ngilo nang omah dhewe pengilon apa ora? mengko nek wis kulino ki wis biasa suwe-suwe aku ki apik. Lah kulino ya biasa. Lah dong. Wong. Iki karo burian lho wong iki kepiye aku lek arep liwat. Ayu. Ndang sareya ing pangkon mami. Pangkon mami apa? Nyaut-nyaut darani nek nyaut-nyaut ya aku gelem apa piye? Oh, untune ampong. Dhuwur. Ngapa le? Ora. Lah opo ora untumu? Nyaut-nyaut darani nek nyaut-nyaut ya aku gelem apa piye? Oh, untune ampong. Dhuwur. Ngapa le? Ora. Lah opo ora untumu? Pengisa. Omponge justru penak kok. Asik ge. Oh. Asik ompong ki. Oh, nek nyakek. Lah, sing kulino karo kowe ya muni ora lho. Bojone dilarang ikut-ikut. Ora melu-melu. Bareng Tatin muni ompong sing risi bojone. Ayo nek ra ndek untu ya ora lara ta ya nek nyokot. Ayo. Dhuwur kumanukku. Kok ora? Dawa. Apa sing dawa? Apa? Mongko nang mburi ya tak duduhi sing dawa. Ora sudi. Dawa pengangen-angenku. Kowe iki mbok ora usah ngetutke aku ngopo? Dawa sing tak arep-arep. Seneng. Nek. Mbok ora ngono ki mbok anteng. Abrit netranipun. Parasmu piye? Aja nucuk. Nucuk. Mata. Matane sapa? Matamu. Aku yo dadi wani ngonekke aku lho. Panucuk. Aku nek tiba piye? Ilang to larasku. Ya ben sak-sake wae waton muni. Ya. Ilang syarat sawane wong kuning. Kareben kelis mati. Kowe iki ra ngono ku nyapa lho. Nendra. Arep ngopo? Mbok ben kowe nang kono nembang aku krungu rasa dadak anggo nyedak-nyedak. Aku ki nek nembang ora jejer kowe piye? Aku ki rasaku. Tak sikut lho kowe. Lek ketoprak ki mbok nganggo kontrol to. Lah iki ora nganggo kontrol kok. Ngapa? Nek le bengok banter banget nek tangga desa darane dikapakke.
Lah iki yo ngawur lho arep dumuk wae lho. Alah wong kowe iki yo biasane kedumuk ya ora apa-apa. Ya, kedumuk aja iki. Emane papi karo aku. Kowe mbok eling aku sapa? Aku kira ya mbak Yumu to. Mbok kole wani-wanine karo aku. Hah? Kono gek tiba sisan kono. Gunung. Ngapa? Gambar. Gununge sapa kembar? Munggeng. Kasusukan kungra bendi ini lho gundule. Hah? Kamu ngalih. pancal wae kuwi. Lah aku jagane gundulmu nang kene ya ana gundul lah ya terus aku piye? Kayak gundule luwih parah kae. Tak ya aku kena gundul-gundul. Hamu latsi romas roro tan kuat rasane ati. Aku darani wedi piye karo kowe? Aku ki mbok regane anti mengge-mengge lho yu. Tak regani pira? 1000. Gelem? Ah nek kowe gelem aku 1000 ora masalah. Rasuti. Mbok ora sanjen ndang apa lho? Iki ana wong nang kene. Nek aku nubruk piye? Doni Mas. Aduh. Yai. Imbang ngono katras nantu piye ya sis cembluke wis meneng wae kok malah rawani. Bareng meneng malah hilang pak. Pengangen-angene hilang. Aku kan kepiye aku? Lagi nembang ngono wae wis menggeh-menggeh ndapar dadi bojoku kowe. Sik, menggeh-menggeh tenan aku. Kapok wong kapan? Gelem ya yu? Oke. Dadi aku ki mbakmu. Ora apa-apa. Ora apa-apa gundulmu kuwi. Kowe wong wedok kok kasar banget to? Ya Ben, lah kowe ngapa kok seneng karo aku? Lah mergo aku ya seneng. Seneng piye aku ora seneng kok kowe seneng. Saiki gari loro milih siji. Apa? Kowe dadi bojoku apa aku dadi bojomu? Ora ana pilihan jenengane ning ngono kuwi kok. Lho. Kuwi pilihan. Pilihane wong goblok nek ngono kuwi ngerti ora? Kuwi pilihan. Nadyan sak kedep netra kinarya sada brani pancene keswan sama jenengmu? Sama jenengmu? Beri Prima. Beri kuwi. Kelapa muda legan nono rantah ing wak. Yo. Apa? Aja gawe muntaping atiku. Terus arep apa? Kowe ning kene jen. Aku ora wedi karo kowe. Wetan gunung. Ngapa? Kidul gunung. Lor segara. Kulon sawah. Tak cekel. Pepet ke galengan. Ngapa? Saut. Sujud ki ngapa? Piye? Rasuti.
dene aku. Ora. Kowe iki mlayu kok. Padha. Sirahku selak mumet. Ya kudune iki nyeneng aku goblok. Kowe iki mlayu kok. Mlayu. Gelem ora? Ora. Iki terus piye iki? Ayo doyak terus kok. Oh iya. Tok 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 tok. Tok tok tok. Wes. Gelem ya yu. Kok sike? Wis ditok-tok-tok kok isih gelam. Antel wae ya. Sing wedok wis ra gelem kok meksa wae. Ngono aku ana kirek wedok wae. Ha iki sapa gentho karo cempluk kok gentho to? Ha to? Gentho karo cempluk damai. Oh iya. Damai. Salaman. Salaman wis iki ora gandrung. Ha. Salaman tok lho gak liyane. Cipuka cipiki. Cipoka. Cipoka. Wis cipika cipiki. Heeh. Iya. Ki neng pamundutan aja dipleroki saka Direktur Albijaya. Oh iya, Mas dadi Sri Harjo Imogiri nyo. Tadi nyo anu amplope didum wong loro ditembangke wong loro. Oh nggih. Ya. Joget bareng. Oh iya. Kan delok iki ra. Ah iya. Ya mengko. Wah, wis kekuntet iki kok. Ah kecekel iki repot. Kecekel sapa? Sapa kuwi? Mak Baria. Lemu banget ya biyen film. Waduh. Ajare seneng lemu. Jos Pak lemu. Estu. Ora aja cilik-cilik. Kuwi tergolong sing lamis mau. Ora tenan aku. Ah tenan apa? Oh, ora tenan. Tenan piye? Berarti kowe seneng karo aku? Iya. Ya iso. Oh. Ya ge, Iya. dibawani apa? Aja dipleroki rasa dibawani. Ya, mangga. Ya. Oh. Kudu ngerti ora aja ditinggal pribaden ati murah kok yo sing eling iku budaya kudu ngerti ora aja ditinggal kapribaden dadi kok yo sing eling iku budaya Wis ben mangke wae ora apa-apa. Mlakune iki mau pira ya? Pak kula diken medun nih Karo Bapak Kasiwun. ngapa? Duka ini mboten disel kok. Oh iya ikan ah. Kon medun. Sapa? Pak Kasih. Pak Kapolsek Ngawen. Pak aku lho, Pak Jelali lho. Pak Kasih. Oke. Tak goleke pangan lho. Kono wis siap kecrek kok. Menika sampun, Pak.
Weh ngenteni Kis Bansik kae entuk ora kae. Oh nggih. Iya. Wis ra apa-apa. Wis kulino dek ngono kae wis kulino. Piye? Dur Ora tudur. teman. Oke. Ah wis lumayan. Iya. Wah, Pak. Ora kok kurang ngono ku ya. Apa udutmu? Putihan. Saka Pak Kasiwun. Heeh. Nggih. 400. Oh. Aku 300 wis 100. Sik udah mlaku sik mlaku. Nyai 100. Ji. Ah. Terus piye hitungane kok? Jinan? Ora kesuwen. Kobong. Kobong dek. Melosone iki latihan. Ngene iki carane. Siji, wis to. Loro, iki nduk loro terus separuh. Halo. Papat cukup papat ngono iki. Ngono kuwi ya kowe. Oh, duitne 400 ya ra iso. 400 jadi ra iso, Pak. Ya wis, didumadil. Matur nuwun nggih, Pak. Kasih Nggih, Pak nggih. Nggih. Nggih, Pak nggih. Matur nuwun karo Pak Tom Bima. Nggih, matur nuwun Pak Tom Bima. Iya. Ayo diteruske dhisik critane no. Ayo tak dherekake mak. Mengko ndak kentekan wektu ya. Ora pangling kae Sata Kurawa kok katon ditata karo Patih Sengkuni Nelaradan Kadipaten Glagati Lulu wigatine. Aku dhewe ora ngerti ayo. Kowe karo aku ora perlu meru urusan kae kowe karo kula ladi lan Sang Adipati Brajadenda. Ayo, Nger. Saweka resang patih anata prajurit baris nyawijiku malang kalanging tekad pindha alun samudra rop katyuping marutawar lawan kuntur ketup wasaweka kabyarsa Buddha